budal nah. Cedakno koyo kowe mang ngono. Nah itu. Itu kan Dari tadi sing datang baru tempe, terus ini udah habis. Melas ini masih. Pripun mak, masake mak? Masake segan dadak, Bu. Gimana mbok video, Bu? Iya. Langgek kelana seni langgek nggih niki dadak. Ya Allah diteceli. Itu saya sekali rene nggih dadak. Nek bilang nek. Jan bener nggih dadak. Lah, wih, asam-asam jenjer ya dadak. Pinter ya. Ya Allah, dewa kula niku tak critani mak nggih. Kula niku nggih sampun booking, terus kula ajeng kula pesen kirian lewat telepon. Lah nomere niku kula telepon bolak-balik mboten diangkat, mboten dibales nggih pun nek dipangan ambek buruhe dhewe. Blendong susah kan. Ya Allah, jajale Mbak syuting wis tekan ndi kae masake? Kurang apa? Raketang sithik ae. Nek menawa urung. Ae review masakane. Kan tadi lho. Kita tolong semua. Kok ae guys. Lawasnya tangguri waktu di sini. Oke guys, mari kita lihat. Oke nih. Kuwi dapure. Mana takok piye, Pak? Bu, sampun. Bu dugi pundi ngono. Lho kalau Kinara dijak kecek. Kinai. Kecek kamu ya? Mbak, sama jalan nih, Mbak. Gak apa-apa iso. Oke guys, pawane. Pengen warung. Kawane monggo. Ini sambut dadak. Pun niki karek ngetok-ngetok nggih. Niki napa? Iki sayur menir. Sayur Sayur asem. asem. Ya. Sayur asem rai. Ayo, wah masuk wah. Tuh, Amet nggih. Monggo. Isi. Oh, terus ya. Nggih. Amit nggih. Amet nggih. Oh, alah baru masak, guys. Mari. Sedang sekali. Iya. Ini dia pesanan kita. Serba mendadak. Jadi makanya naik price cocok wah. Iya, kuwi try foto. Iya. Nggih, musolane pundi? Oh, nggih. Ini oke, ini pesanan kita. Ya kita laporkan kalau lagi ngentas sego. Jadi ndek iki urung ana kipas wah, terus akhirnya sudah dikasih kipas itu. Ini kono. Karena panas terus langsung dikasih kipas. Walah mata yo omae, limas yo. Yo. Mata, guys. Lah yo. Ki tinggo walah ki tinggo syuting no ngeri iki syuting Dawet iki. Harus iki Dawet syuting ning kene. Iya. Wes guys. Infonya segone lagi dintas. Belum nyambel. Mak, jenengan ditarik Mae ajeng mendirikan sebuah restoran masaknya nggih Bunda Damis. Nek niki kan gadah Bunda Rita. Nggih. Iki Bunda. Iki Bunda. Ya, Bunda Damis akan mendirikan sebuah resto kok sampai Semparinka. Jarene engko nek ngicipi pripun, Mak? Ngicipi kono kayak masane karo kanggo buyuni pretes setahun untune. Cari ngicipine setahun pretel nang. Nek Bunda Dames entek ngicipi rek wis asin kabeh. Lah kene preteli. Masa siji karo aku apa karo sapi. Kok tak nyanyi yo. Ya Allah. Tapi sayurnya wes. Sayurnya sudah OTW ke sini sudah dicepakkan. Sayur asam. Sambel-sambelnya Sambelnya belum. Tapi wis dinuk-nuk ning nganu ning cewek-cewek cilik kuwi. Delok Kinara diobeli ajero ampe Bunda.
Tangannya dilebokno misalnya. Tangannya kok dilebokno. Bocah iki kira ngonoan ki wis Itu loh. kir-kir. Wah, lo ngerti dhuwur Pak dekat Mekah, Mbak. Ngerti kipas. Mata nang lho. Ya wong tek ora mbek ini. Lho. Neh, maem neh, mimik neh. Intan di belakangnya, Intan. Kita belakangnya. Ayo lah iki jenenge iwak sak kentol yo iki. Gak kentol sak iwak. Iwak sak kentol. Jos. Nggih. Sudah datang. Iki ana belut, iki ana panggang. Ayo sing belut sapa sing belut? Ya, belut. bareng-bareng. Oh ya wis. Piringnya ya, Mbak. Intan piring. Nggih ngangge piring, Mak. Mengke diparingi piring, ngangge piring. Iki Pak apa iki kira-kira? Oh niki cendil lho. Wah, sak kentol tenan iki. Jos. Wis. Rapa mam dulu sudah lapar, guys. Nah, itu datang lagi botok sama betitinya. Widih. Iya, setotan sebentar. Wes jos ki masakan desa, guys. Masakan desa. Oke guys, sebagian sudah banyak yang datang ya toh. Sopo mang sing sambel Panggang. Repalina, Jessica, aku Sawah Mbak Repa mang sambel panggang. Ya ini ada semua. Ibu mak wader tok guys, oke sambel. Aku kuat tok ku yang Mbak. Wis ade. Sudah, Pak. Wis mengkene mbok wis ngono lho kok. Kudune iki kok resik tenanan ngono. Aku iki ki Enggak. Waktune mandi. Waktune mandi. Sing belum, sing ditapehi dudut kuwi botok. Nek sing kudu bedhiti. Udah ki bedhiti. Tempat cuci tangannya di sana, guys, di bawah situ. Ada wastafel. Cuci tangan saya, Intan. Iki lho krei godhog ki jenenge apa? Gendho ya. Jajan ning daerah. Iku lho garangane, Mak. Garangan kok karo Pak Main nduk iki ndekno. Nggih. Nek lali yo pek kowe nek mangan ngono ae. Ndek mau nang pesen dipangan iki lho, Nduk. Lho, Mbak, syuting Mbak ngene iki. Lho. Syuting apa leh yo. Ndek mau kan dipeseni. Nggih. Jarene lah ora teko-teko mak tak pangan dhewe. Iya, Pak. Dhewe bisa Jemput pas kata jenengan. Ayo gitu. Aku tak jikono Intan mak beda. Tapi tak ambek botok. Heeh. Sakmene. Wis tangkut awakmu suruh mam ta. Ambek jangan asem ngono ya. Ayo bareng-bareng. Mas Untel ada es sama lihat-lihat ya. Yang iki piring. Mriki kon buta mriki sedaya piringe nyuwun tulung, Bu. Iya, Nduk. Nya iki Mbak Turun digono Intan se pemirsa. Mbak Mur. Nggih. Mak sampun piring. Ya, Nduk kan. Sampun iki, Mbak niki, Mbak. Bayi niki piringe. Bayi. Mbak, sampean Pak. Dene ya, besar ya. Bayi boy Nduk. Bayi. Iya, sama ora. Nih sama lagi nasi sini nasi. Baida piring lagi ya. Siti ando aku siki wae. Wes endah saiki. Oh, enggak mau. Repa beda kalau wis pas. Ini sopo goreng-goreng sopo. Kasih mak ayo. Kita nak kabeh sing sekirane sampe kabeh Mbak ya. Ah, ketok Pak, ben ketok kabeh Pak. Ketok niki sis dulu. Siapa nasi lagi? Ben ketok kabeh. Mbak Mor madhep rono dulu Mbak Mor. Sebenarnya madhep rono kabeh 1 2 3. Dah. Oke.
Iya, udah. Ayo makan. Bapak langsung saja. Ya guys. Iya, saya amin. Ya. Apalagi sing sak anu aku yang telur tempe tempe tak ono sik. Iya, kon pesen lengket. Pon, jangan rian. Mas aduh. Semangat dulu. Iklan, Bos. Iklan nih. Siapa yang belum? Tempe kan dan nunggu lagi tempe sing ate anu panggang ayo sopo panggang mang sedelok. Oh, intan. Iklan nih. Pakai dibungkus kamari aku gen. Deal. Deal sudah dibelikan. Dibelikan. Yes. Oke, dibelikan. Masih ket mangguyu. Buang ketekan gaya ini buju ya wong iki. Foto sih mbak. Foto sekarang Mbak Jen. Niki sing enten fotonya foto. Sama foto gak? Itu ya. Foto lu yo lu yo. Oh ya, buat Dede kowe. Kowe buat Dede. Tengahnya dulu ya bayi ikut. Dede, Mbak. Foto cegahno Mbak Pal. Pas makan Mbak Pal. Ibu ndek mau jare wader, ibu orang diparingi wader. Oh, wader ame pikir. Cilik ngono tak dulu sak menika dhewe ya Allah. Niki dilala ketekan sing ageng, Mak. Lah ya aku enggak pasak-pasak sing cilik-cilik ngono kan, Bu. Untuk mangkok sak. Enggak yang lain. Ya langsung kan sering ya mama kan sering gak salah sama kita. Makan, guys. Bismillah. Ya. Cepat, guys. Ya, Sedok. Iya, aku kok. Nanti gitu, Bu. Ayo. Nangkok. Dene wis wayahe mandi, wis jam 4. Belut yang belut ini. Mbak ini belum kan. Belut ini belut. Udah. Wis apa kono wis sekarep dienggo bareng-bareng. Belut. Itu belut terus. Ora, Mbak. Wis aku ngene. Sayur gitu. Oh ya. Lina, Mbak. Ya, kok aku dengane. Lina mae. Mak Bu. Pripun, Mak? Siapa yang mau gorengan iki? Gue mangan kok aku kok. Pripun? Apa rasanya ora enak tempe tok. Piye, Nah? Piye? Iya, Bun. Iya, Bun. Mantap. Sama piye sama anu? Enggak pakai sayur ya? Kurang wa nasi emwa nambah wa. Mbak, aku makan mangan. Nambah salwa. Mbak Mor pripun, Mbak Mor? Jos. Sos. Penantang. Mbak Pur harusnya muluk, Mbak Mur. Barang coba kenapa? Muluk seger. Sendok dan garpu. Insyaallah. Ngeri salwa nganggo sendok dan garpu. Siapa BC anu? Ini table manner tenanan. Table manner. Ora baba ya Allah Gusti. Pramuka. PNR. Ora ya Allah. Barang Bapak O. Ora kaya Bapak Utoyo. Lah, ora kaya anake Bapak Utoyo. PNR Ora ya. Pramuka. Ora salah. Ora tenan sih.
Ora iso aku. Iya. Kon persiapan jenengan mboten dahar saking griya. Pengen dahar sama mriki to. Saya menerima kabar tahu. Kan terus jam apa ditelepon. Ya kula sak jam 2 lho, Mbak. Nggih. Ya Allah, aku tak loloni karane man. Iki olah-olah kore Mbak Mur. Telepon Mak, telepon Mak Mbak Indah bareng ngono harus telepon. Mak, mungkin molor nek jame. Jame molor, wetenge wis kerontong. Sudah. Nah, lagi tak isi kok, Guys. Pun wayahe mae sakniki. Wala panganane mak-mak. Mbak Balina. Apa, Dok? Air putih. Ambil Mbak. Bapak tak mau. Mana di sini? Masak mana? Karena aku sih aku mulai. Mbak, kan sama aku bentangan di Heeh. Lanjut gantian guys, ki Mbak Pal. Pripun, Mak? Jos, ger. Seger banget. Mbak Palupi dan lanjut. Ibu pun, Mbak Himpun, boten tanduk. Celina tanduk. Dok, jendela, Dok. Pak. Mana? Badak, Pak. Sendile delok, guys. Petiti. Kita Repa juga maaf, guys. Petiti masa tinggal lawah? Sawah mah mau bederi. Enak, Mbak. Kalau misalnya petiti kali kerupuk tok. Gado ya. Nggih, gaduh. Mak badak tuh sama Amet yang tahu. Monggo. Niki Mak. Foto. Kulo diganteng niki monggo. Badak niku. Mama. Niki watir Mak. Piye? Wah, Nyamuk. Kok bantah kowe be aku. Nah, gantian guys, Kinara digendong sama Wawan. Salah. Dhuwur ae. Iya, set mama duduk gak ya? Mama, sebentar lho. Dhuwur. Oh, dia main buru-buru cah. Oh, suran kenapa? Panggang. Mama, aku foto kayaknya, Ma. Mbak Lupi? Iya, Kenapa? Udah di sini. Aku sudah kenyang. Udah kenyang, alhamdulillah. Kamu kemana? Sini aja. Aku sudah kenyang. Iya di sini. Sini bermainnya sini, jangan ke sana ya. Makan bersama guys, seger banget masya Allah dengan suasana yang dalam. Pun sedanten mak. Gantian iki wau, gantian guys. Mak Ami. Nek mak aku sih, soalnya aku belum makan. Mangane tak tahu belum sego ya tak tahu. Mie terus sampai ngombe-ngombe biasanya pedes ngendep sing paling angkane lembut ya. Pokoknya Tali nyamuk, Mbak. Iki terakhir dikane pasar ya. setelah maem ojo langsung tidur. Cepet kon duduk sik. Dikon satu sih be dokter. Ben pekerja sik ning Nggih. susah Kan kadang kan mboten sadar kan terus satu maem kene kan terus glosor nyekrol HP. Rebahan. Lah kuwi. Lah kuwi. Aku Muga oleh Mbak Lucy. Jangan kan maem duduk sik. aku dak bar mangan dak susah-susah ya Mbak. Kono. Salah sampe anoke. Berarti boten perlu tekak sing bekerja. Iya, bar mangan susah-susah. Teknik bar mangan warek. Ngadeg langsung. Pedan.
Jiro lupat monem pitu wolu songo siji jiro lupat monem pitu songo Lah niku suduken, Mak. wolu songo ya ora apa-apa lek iki wong kasar kok. Ping 20 wis gak apa-apa aman dijamin. 20 kali muter. tenan. Ya lon-lon dituwi dhewe. Lah niki kula kok jiro lupat. Mae terlalu energik. Wolu songo siji jiro lupat. Iyalah, jelas. Nek kula langsung, Mak. Balik kabeh. Apa lho? Ya Allah. Ya Allah, Ibu. Gua piring sitong Ya buat cewek. tiang nih, Kemarin, Bu Sampret. Bun, kula punya ide. Niku kan terundakan leh, Bun. Ngenten, Bu. Wes guys, Nina wis meh bobox. Wes nanti dilanjut lagi wis alhamdulillah habis. Lah niki kok mboten dimaem anu Mam loro ki mang, telu water wis, Mbak. tinggal sisa water niki sing pesen water. Mbak waternya, Mbak. Water. Kayu cek ono. Guys, nanti dilanjut lagi ya, guys. Mbak Mun kira water Mbak. Guys, perjalanan pulang guys, ini alhamdulillah semuanya sudah kenyang, sudah senang, hati gembira, riang dan senang. Yes, dan senang pokoknya. Ya Allah. Kanger karek ngantuk Iki sampai perjalanan pulang. Ya Allah, semoga kita bisa berkumpul sesering mungkin lagi. Piye Mbak menurut tapi enak Mbak situ? Iya, enak rekomen lah. Yo iso dirasakno neng tapi mungkin yo kuwi lho guys apa kan dadak to masake dadi memang lama Nunggune di lama. nunggunya. Lama di apa menunggu masakan datang dan siap disajikan kuwi. Padahal aku mau wis duwe niatan telepon dulu ya Allah nek ngingeti mawah nek ngantek ngono. Aku salting lho, Nduk. Wes sampai tak pesen sik lewat telepon ternyata tak telepon, tak WA tidak ada balasan mungkin adminnya sibuk atau piye gak tahu ya Mbak Jess ya. Orang Mbak, mang kan jam loro kene. Aku wis ke jam loro Mbak mang nelponi terus sampai sing sampean kuwi lagi tak baleni sebelumnya aku wis telepon dhisik, wis tak WA gitu. Ya udah guys, ini perjalanan pulang. Wes donga-dinonga ya, muga-muga diparingi keluaran panjang umur, rezeki ingkang lancar, urusan dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit dan diparingi sembuh, pejuang gadis dua. Semoga dan diparingi momongan sing soleh-solehah. Saya sakit ngangkat derajat wong tua, saya berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Kita pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.